Coba saya yang pas, alo lo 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 sayang pakai goyangan, kendang tau mas kendang tau. Kendang tau, kendang tau. Goyangan ini saya ngapi mbak. Kok goyangan? Rap tau? Ya rap. Ya pes rap tau. Ya ya. Siji loro telu papat lima enam ngadek ayo ngadek siro lupat mo enam pokoknya goyanganmu kena ngantek elek tak bacok kabeh ayo kena jong ngising ngisini ya jong ngising ngisini rombongan sang keluarga kowe mosok joget kok main nginangin tok ya pokoknya ngingin ah kayak klebon orang-orang gitu kayak diwiwiti sokot disik mas telu-telu sih mas baris telu baris telu oh telu-telu kelompoknya grupnya ya orang siji-siji no ah mas teh guyonane balengane iku lagi siji. Ayo Mbak. Kasih contoh dulu kasih contoh. Ya, inilah contoh dari Mbak Mintul. Musik. Singot. Oh, asyik. Sampai bawa Mbak Mintul. Ngono. Piyuh dengan. Ayo suarane semak piok piok piok. Ayo. Eh.